No? Lo arep lo. <laughs> <Melo ayo kaya. tuh> loh. Kita, kita ya kok dulure ning kene kafe nunggon iki. Arep loh. Bocah ning arep. tulungan apa Otek? Pa turu. Dil. Napa ginya? Wis elok ae kae iki. Endi? Pen ning ndi kowe iki, Dik? Lah kowe klompokte, klompokte nyepet cicilan bocah. Piye kowe larno nulungi? Kowe gelem mudun apa ora? Cayu kaya cogo turu lege godak-godek-godek ning kono. No, oh, Kayak apa kayu itu lho Kulah bisa deng kono ke Ini dua blok Masa nana rasa mudon pecil ka ke apa Kayaknya dulurmu nge kabeh Neng kono ke Kulah ditulungin pak otek lo Seh sabar Makanya toh cilik itu rasa pecicilan cilan He? Mudon Mudon <laughs> Kesel lah pun yang dua rale-dara Masa mudon dewe <laughs> Kawa vợ bocah nyene cilik ana Kurang, Pak. Wes ditulungi Pak Otek kuwi. Mene, mudun. Nenek. Awas. Nenek. <laughs> jo. Ndak oh. kelam. Mau awes ya mudun, ya cah ayu aja wong. Yo, ya, ya Allah pinter. makane ta jenek wekin tuwa blogk do ning dhuwur mangane ngreok cayani ibuk ngonoko oh